Sodoke lali ora nyodok karang tuwa ya alon-alon nembang Kang Pentul aku ora iso nembang ayo iki nek jeneng ora iso ki ora setel iki aku metu ki ngancani kok Jer kualik we sing ngancani aku guys monggo nek nembang-nembang apa dayoe teko gek gelar noklasa tumuli papatno aku ora iso teruske teruske piye ora ngerti alah penyanyine ora ngerti iki jane njajal pancen ra iso ayo dibaleni kono dayoe teko enggal papatno tumuli lunggono lah gelarno klasa acuh klasane bedah tambah lenjadah jadahe mampu nek mampu tak gawane bali merga ya eman aku mono iya gelem anggo rusak tatanan iki aku piye to rusak tatanan mambu ki nek kanggone wong sing duwe kowe diguwang nek aku tak indel e jen wis iki nggon dayoe teko wis genah nek wis do teko ngono wae wis rawuh ya awake dhewe iki kon ngopo nang kene iki weh kok piye to Jer wong suasanane ya ngedapi-dapi tenane bengi iki heeh awake dhewe iki lak didhawuhi karo panjenengane Bapak Sarman oh nu monggo Pak Dukuh mongko wis pawedhar sabdane Bapak Lurah wis ngendikake nek iki kajate Bapak Sarman kok mengku gati ya kowe ngitanake putrane ngono lho oh mula awake dhewe sak kanca supaya gebyakan ana ing kene ayo muga-muga kanca-kanca padha sehat-sehat wae nggone padha jogetan mengko iya penuhune ngono merga ya kaya panjenengane Bapak Sarman iki sing kagungan dalem najan to dek piyambake iki ya wis pokoke makarya ki ana ing pemerintahan nanging nyatane ya isih nguri-uri karo kabudayan Jawa to iya bener piyambake iki pancen ya seni jadilan ya kersa ketoprak ya kersa ndangdut ae kersa selawatang ayo kersa ayo pancen iso ajur-ajer ngono kowe mula ing bengi iki aku rumangsa ya seneng banget to ya padha aku ya seneng banget atase ning papan gunung kaya kene ning para rawuh wis saka ngendi teblat ora mung teblat pat ya lor kidul wetan kulon dhuwur ngisor tepung padha rawuh tepung gelang padha uyu-uyuan ning ngene Jer piye awake dhewe le omongan rasa suwe-suwe rasah mergane iki para pamriksa ya ge arek mirsani carane ayo dasare engko nek kesuwen le omong ya awake dhewe malah sting blasir karo ruang-ruang ya ora ana gunane saiki sing njukuk jarane aku apa kowe Kang Pentul ayo aku ya kena ning kono ditembangi ya Jer ayo saiso-iso ya iki dimulai ya aku tak jupuk
jaran kapiyarsa swaranipun lir kumem samudra Iki tak omongi. Sekarang main dhisik. Bencang kidal gumuruh rupane kong makuru kongsa labdak ing swarane ngangkasa kapiyarsa swaranipun lir kumempe samudra andi kang pentul Asar. sa iki bos edan woi oi ya bos
jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung Jaka Malungkung iki tak anggap durung rampung lapo pati kang mas ana tobat kowe wanita kaparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sekti Bondowoso lara jonggrang manut pundhut garwa Bandung aku duwe panuwun jadi sewu sawengi kudu dadi iya Bandung tak turut panuwunmu Kelarasan mas alias kebetulan belajar
kathah rada kaputan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi popel wong lakan golek momongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindahan ampun keloma sampean ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing oing-oing perawan rondong buatku rapat penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jas Malang yo ben ronda dijamin kempling tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi tindak pundi ngaren tindak wae numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani kelarasan Mas alias kebetulan belanjani kathah rada kaputan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah make kula opahi yo oh cios loh oh iya oh iya loh ayo yes ayo candia wais ayo maju gini maju wani maju ayo wais ditas kopel wong legan golek momongan aniki blonjo napa mbak yu badhe pindahan ampun keloma sampean ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae oing-oing perawan rondo buatku rapat penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting
Lah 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 lah. Au iya au iya au iya au iya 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 au iya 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 Loh. Yes, sa-i, si-ya, ha-i, si-ya, ha-i, si-ya, ha-i, si-ya, ha-i. Nganting kembang cepoko tondo moto saka sliramu nganteng tondo tresno alair batin sinesen lintang eloko ketutupan minggu kasih ngati tekane si jantung hati nganteng dek kembang cempoko ompret kantel mencok ning witing pari tansah kumandelana jeroning ati ngali-ali dek kembang kuningan lali-lali malah saya manuk kemah mencok ning witing sawo bareng pinak ya mas ya jangan kowe ora dadi kang pentul apa bejere kowe aku dadi becer wae oh ya bejer tak jer gayeng tenan ya jer iya kang alah kabelku ngasek kegawa bareng kabeh iki usa usi ayo sik ya sae sik ya sae sik ya ae sik ya ae sik ya nganteng bang cempoko tondo moto saka sliramu nganteng tondo tresno alair batin sinesen lintang eloko
sawung bareng pinak yang masnya jangan ayo jagone Kang Pentul wes lah ali-aliku pamriye aja lali marang aku najan kula boten melu besoke angeling ana lelaputku ayang tenan iki wae ayo wasik opa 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 waya heta heta jagone wek kancane dinteng ya Cer. Wah, Kang Pentul itu ngono kuwi. Garu. Ayo. Andria. Lamun ambane cempaka hemane hamung tansah gawe juwa iki hambane kencana pamriye tansah mangkiya ragarjo yen nganti ilang mripate jarene nambah hero beto yen nganti wong siji besuke wis mong sapa pilihanku mripat biru pamriye resalesnya ingkang warni yen kan isi atiku bisuke bersanono ali-ali ngagemo ali-aliku
boten melu besok hanggeling ana lelapanku lamun ambane cepaka emane amangan tansah gawe juho iki ambane kancana pamriye tansah manggiya ayo dia ayo awas ayo jago anyar lagi candian ayo candian ayo was ayo la iya dos nganti ilang mripate jarene nambah hairo beto yen nganti dinggo wong siji misuke wis mong sapa bojone kang cepet jebule ya ayu iki. Oh ayo. Iya. Musuh maning ati ndong ayu kanta anti-anti mongta kamu bisa gawe tentem ning atiku cok senenge kekiru bocah iki bojone kang cepet ora bakalan
Manis pambukane kok pahit tembemu ini panten mangkelake Mujiku moga-moga ra ana rupita Ayo. Oh, ayo. Awas.
maning atine koyo-koyo mung sakepe dhewe ora semboto piyene saben dina mung tansah metoke saben kepatuk tembunge hangrepo najan tutuwe ora maito kala mongso gawe keloro ewo semono nganti bisa hang lontor tresno ditambah nomor-nomrene tiwas netawa larane nanging tembung sejatine ora liya mung awake dhewe tos kita ngakula kunjuk promi yarsi narapu katyas hamba berbudaya tata titiwika sabarang muska cakup dadi srana
minangka sepotu ladan Jawa Bapku yo nandang anggretitno ngoleye ngayuto kang saheya dokoste tasekolmo sumangkam ngerso
Apa barangan padha nandur pare
Jaran teti sing kemak terapi sing kiring para api cek cek nang prak turut ketepuk krincing prak ketepuk ceder jarane jaran teti jarane jaran teti sing kemak para api sing kiring para menteri cek nang prak turut ketepuk krincing prak ketepuk ceder kembang ilang samaratiku ora sumelang ora cemplak kumanteng goyang semar
ora sumelah ora cepat kumandang goyang semarang Umar moyo ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali timbalono Raden Marmoyo dasar bagus keparanya dasar bagus keparanya dasar sakti mandraguna usa usi usa usi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ